Nek sampean kok lulut ngene bendina sampean ketokno sampean ngutah. Kecil ini gitu. Oh, kecil. Boten enten ulune. Kulo tempat ini. Kok sirahe kok ganu kuning-kuning Mas? Oren iki. Oh, Oh, Bang. mangkane gede Mas. Nek kuning kan enten sing apa medium kali triton. Medium rada cilik triton. Di sore niki iki. Mangkane aku wah, ngono aku kan kaget aku. Saya wis ngomong, Apa kuning? kuning. Sing gede. Ki sakmene bene Mas. Triton malah. Kalau lek sing medium niku kodobun iki, rada cilik. Ki sakmene Mas rasaku. Cuma kayak anakku mangko gak kuning kok oren ngono apa ya ngono. Jadi berarti bermacam-macam termasuk ya. Kalau tua niki enten apa medium, triton. Niki mulkon. Enggak aku Jawa aja takon kuning warnai. Nggih, sing oren, kuning, ireng. Ireng niku full. Raja. Atau raja. Gede male. Oh, gede. Sing ireng iku Mas. Nggih. Niki ne abang pipine. Pipine gua. Celeng napa? Niku sak pitik. Raja. Tapi nek menurut pengamatanku gede iki. Nggih lek kuning niki nomor loro gedene, nomor 1 raja niku. Aku nek ndelok cucuke lho, Mas, aku ndelok cucuk. Nek cucuke wongkul gede iki berarti gede nek sampean. Nek kuning iki rada cilik berarti. Iya. Nggih. Lek ireng raja niku tambah gede malih. Oh. Iki iso ngomong kakak tuh wae. Niku sering-sering di napa diulang-ulang to kata-kata. Heeh. Mungkin niru-niru. Nek PT tawek Mas. Nggih, apa bendina krungu kok. Iya. Ketok, Lah sampean oleh teko ketok. pundi? Ya dikai keponakan. Tembun. Mbok tugas. Jalan iki lho, Pak. Apa? Lek teko cilik niki sampean uruk yo ngomong apa? Wis gede kok Mas, monggo ngono cara gede. Man ini mboten keluaran tiket kecil. Lah temerno gak ngrikiti apa Mas kira-kira? Iya, ngrikiti. Meja makan lebar. Bawa kayu, damel asa cucuke ini. Heeh. Kalau teng Ambon ya, olehne teng Pas sampean dinas nang tak. nggih. Olehne teng napa? Pulau. Lah mangkan aku mek ngene. Nek gak apar mungkin oleh kakak tawa aku ya mau. Nggih. Itu enten tapi ngingoni ini. Dikaedekan iku. Iya. Jalo. Saya sampe kan kono wis. Mboten. Niki napa? Sekolah apal selam iki. Lah iya maksud aku bener rono maneh nggo apa sing akeh kono lho. Bisa wae Pak kula. Nggih dijaluki. Iya iya. Maksudku nek ana kono apa fasilitas ndek kono iku awak dhewe kudu oleh ngono maksud aku. Sabar iki kemonaka kula Pak. PT ngekek iku lho, PT apa Mas? Iki paling kok Filipina iki paling. PT apa sih nang arane nek barene ame digantungan di kurungan PT apa PT Lombang ngono pokoke iku. Boten fasilitas Pak. Nggih. Pas nopo blusuk-blusuk ngono enten yo apik. Nggih dhek nggih boten ngekeki ngoten ae. Ngedol nggih. Iya ta. Wani piro. Tapi lek tasik pelosok-pelosok enak. Dijoli nopo dikeki. Oh. Taman biyen terus yang ngeten iki kaos. Dikeki kaos tok pun Wirang. Mana dikekno. Saniki pun ngerti duwe, Pak. Iya. Iya iya. Enten HP ndelok regane. Iya. Saiki memang aku nek biyen cara digembladi ngono wis kaya nek bersyukur ngono lho. Cedek ngoten ae lek teng wong pulau. Boten ana sinyal. Ya seneng delok apa arep. Pun kekno opo-opo kekno. Niki Padha pintere ya, padha mikate saiki. men HP niku.
Pak aku mangkane. Kakakku kok gak kuning. Iki nek gak wong anu gak mungkin lho kakakku aku ya wis ngono tok batinku. Kale menggocor sak kabupaten ana wong 5 ngono ae ya. Ngono ae. Soale ngirime pun gawe ini gitu loh. Kapal perang gitu. Nitip lari-lari. Mangkane gini aku Pak. Kan sering ngono ndukur kono sih, ngono nek Benjamine. Sampeyan ngene lumeng. Kayak aku dorong kene. Bisa sakit Pak, betul pesawat. Terus yang ini mboten oleh penjelindung. Iya, memang betul. Enten malih Pak sing cilik malih teko kuning iki. Kuning. Tapi mboten enten warnae, jambule putih, cilik tok ngoten. Kayak sampe nek belanja aku makan aku ndak pikir. Oh, ini kayak aku tak lerek aku ben aku beli waktu aku tak lerek ae ngono lho. Sampe lek ngerti raja ini kemana heran malih. Awet deh soalnya. Cucu ini gowedeng. Ayo lebih gede maneh. Pipine ini abang. Kulit tapi mboten wulu. Oh, kulit. Kulit langsung pipine. Jegrake gowedeng. Raja. Tapi luar wak to mriki. Iya iya. Terus 10 mendukur. Ini maksudnya. Ini iki pasarane piro? Lah niki tasik papat. 5. Nggocor posting tuan. Kuning niku telu. Kak eman nang dewe santro nemane yo nggawa sing akeh. Ya. Nggih. Apa kok? Apa? Hah? Udah wis ya tak keluar ya. Apa? Apa sih? Apa sih kamu? Hah? Siap.